Meneng beleke setekro iki beleke ah. Sijine meneh. Sijine meneh. Nang omah ono kae beleke kae. Men. Nang omah ono obat moto nang omah yo. Ka. Nang nggonku ono obat moto. Ka. Aja ditulike ning raiku njlei. Ah. Njlei men tularang. Belek jajal. Yo, cepetan yo. Kamu nih kakak. Galak temen kae. Guyang-guyu. Angel DJ klub. DJ ring, DJ tempat saya nggak mau. Nggak ucul sebenarnya dia lagi nengoki sawah, cuman tapi kan takutnya nek ke jalan gede, ojo gelem bo nang kono wae, umat Pak. Matur nuwun tara rengki yang sudah bergabung bio judulnya Komat Kamit nyeluk demit. Lah iki demite do metu kabeh ki. Bopong ae Kang. Umur 83 ya. Ojo ditinggal. Ayo lama-lama tak tinggal, Mbak. Ora betah juga saya kok nunggoni. Golek bojo wae. Apa ora golek bojo apa? Riko ora golek bojo. Bojo calone sing kaya apa Riko senenge? Senenge to golek bojo sing kaya wedhus. men. Ora golek bojo tapi sing kaya wedhus. Sapi. Kaya sapi, nek kaya sapi kena lemu, mentut-mentut. Golek bojo ki sing kaya apa? Kaya wedhus. Kok kaya wedhus.